Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah. La haula wala quwwata illa billah. Allahumma ij'al ijtima'ana ijtima'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Ya Allah, mugi-mugi pakempalan dalu punika panjenengan dadosaken pakempalan ingkang penuh rahmat, lan pisah kita sedaya panjenengan dadosaken perpisahan ingkang penuh pangapura panjenengan. Amma ba'ad. Para sepuh, para pinisepuh, para alim, bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin hadirat rahimakumullah, alhamdulillah sampun kita dherekaken mulai awal sampai akhir majelis losopon punika kalau wau sampun kathah dipun dawuhaken, lan terakhir niki kawula sekedhik badhe nderek ngisi-ngisi wonten dalu punika mugi-mugi tansah angsal dhiyanipun Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, Bu, kita sedaya nggih sampun ngantuk, nggih. Alhamdulillah. Niki wis ngantuk berarti pun melek, ngoten ta, nggih. Dawuhipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi dawuh, kafa bil mauti waidon. Kanjeng Nabi dawuh cukup kematian niku dados pitutur. Dalu punika di samping kita nglaksanakaken Selasa pon, kita ngiras-ngirus mitung dinani sedanipun Habib Alwi Al Idrus. Napa ingkang kita petik saking sedanipun Habib Alwi punika? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dawuh cukup pitutur iku kematiane tiyang. Habib Alwi ninggalaken kita sedaya ingkang sakmestine dalu punika ngaos sareng-sareng kalih kita. Niku ternyata menawi kita ningali wong mati. Lho, wong mati niku senajan bondone pirang-pirang, omahe magrom-magrom, bojone sundel bolong saking ayune. Umpamane lho ora ana sing digawa kabeh. Bu, wonten sing dibeta, Bu? Mboten wonten sing dibeta. Malah kadang-kadang wong mati sugih niku kangge kebutuhane dhewe. Rupane ules mori niku. Lho kadang-kadang niku padahal sugih tuku pinten ngoten. Sing duwe omah niku isih aja tuku. Lah apa nunggu mori kok RT. Masya Allah, bondone pirang-pirang mati ora ana sing digo. Sing dibeta napa? Nggih menika amal soleh. Masya Allah. Tiang niku menawi pejah wonten tigang perkawis. Nomor setunggal nggih menika ruhipun wong mati wangsul dhateng Allah Subhanahu wa taala. Menawi wonten wong mati, Bu, mesti sing ditakono wong mati niku pejah. Nggih, ruwe bali tengene Gusti Allah dalile. Nek ana wong mati mesti takoke, piye jenazahe wis disolati apa durung? Gino beten mayite wis didusi apa durung? Gino beten, Bu, mati ora ana piye Kang Parjo Kang sapa wis disolati? Mboten wonten wong mati kok mesti nak regak jenazah mesti mayit. Lho niku mati ruhi teng gene Allah Subhanahu wa taala mengke nak wis dikubur urip maneh. Dalile
kuburane si fulan endi? Ngeten to nggih? Kuburane jenazah endi? Mboten wonten, kuburane mayit endi? Wis ora ana urip neh kok nggih. Mlebu nang kuburan malah urip. Nggih menika teng alam barzah. Mulane sugeo kaya apa? Nggih. Senajan uripe niku sampun janji-janji hidup bersama. Nggih. Sampai mati, lho mati ora melok, nggih. Ditutno ngoten niku mati dikubur, nah sing mati sing wedok sing lanang mulas dilongkas ya kawin neh. Oh ngoten, padahal ya ra iling wis mati wis bar. Niki napa? Cukup pitutur dhateng kita sedaya monggo. Wonten kematian niki dawuh Kanjeng Nabi cukup kangge pitutur, ternyata sing digawa niku amalipun nak ngamali saleh nggih dadi kanca sing sae menawi ngamale niku awon nggih dadi kanca sing elek rupa ula rupa siksaan naudzubillah min siji ruhe bali teng pundi Bu ngene Gusti nomor kalih ngamale balik dhateng tiyang ingkang pejah nomor tiga awake niki bagiane set kalih cacing Bu bagiane sinten Bu set cacing sebab wong mati niku nggih bosok nak bosok nggih dipangan set senajan nang donya niku didemak-demek dipupar pupuri diwedhaki nggih mati bagiane sinten set niki masyaallah la pramila monggo nggih pumpung-pumpung kita diparingi kesehatan wal afiyah isih urip nang donya monggo kita damel ibadah golek sangu kangge suwan wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala menungso niku masyaallah asale saka mani banyu sing gigoni ora payu didol nggih mati dadi bagiane set masyaallah menawi kita mboten gadah sangu teng kuburan nggih pripun nak ngamale ngamel elek nggih teng mriku nggih disiksa terus nak ngamale sae insyaallah pun ngrasakno kenikmatan kados guru kita Habib Alwi niki Habib Alwi niki Al Idrus niki Masya Allah piyambakipun mati syahid bengine si pengajian isuk sholat duha mlebu kamar isih dalam keadaan wudu Masya Allah abai Habib Alwi niki niku riyen sedane sujud termasuk abai Habib Syekh niku nggih sujud abai Habib Anis niku nggih sujud lho wong mati isih sholat duha isih wudu Masya Allah napa malih Habib Alwi niki termasuk piyambake mulang ngaji dalu niki salar sing ngaos teng mriki niku termasuk napa sinten tiyange sing duweni lengganan ngaji ajek ngaji sampai mati mongko wong iku mati syahid kapan mati syahid niku dadi tanda-tandane husnul khotimah. Napa malih klebu dawuhipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Man sanna sunnatan hasanatan falahu ajruha wa ajru man amila ila yaumil qiyamah. Masyaallah sangune Habib Alwi kathah gadah majelis lapanan selasa niki termasuk sanna sunnatan hasanatan sampai besok niku teng mriku pun tompor sik ganjaran pirang-pirang sampai dino kiamat dilakoni niku masyaallah niki sangune kathah pramila monggo kita sedaya monggo sangu napa ingkang badhe kita damel suwan wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala nggih pramila kados lapanan selasa niki mugi-mugi dados sangu kita benjang suwan wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala pramila kematian niki didhawuhaken dening Rasulullah sallallahu alaihi wasallam annasu niyamun
wa idza matu intabahu. Menungso iku turu, tiang niku teng ngalam donya niku kaya wong turu. Wong turu niku ya nggih lali. Iki ngamal apik golek sangunung akhirat nggih kaya wong turu. Nggih, Bu. Pun tilem dereng, Bu. Ngantunge blabasen rak tilem nggih ta. Mengke napun pejah niku nembe eling dados wong-wong mati sing pun mati niku diuripno kali Gusti Allah Subhanahu wa taala. Kenapa aku biyen nang donya kok ora nglakone keapian? Kenapa aku nang donya biyen kok ora sregep salat? Kenapa aku nang donya kok ora nglakone ngamal sing saleh? Penggawe aku kok maksiat, ngrasani wong, ngrasani kiai, ngrasani keluargane kiai, ngrasani ahli ilmu. Sing nang kene aku oleh walese. Lho niki nembe do nglilir. Sijine ulama wonten sing nafsiri nalika do mati wong mati niku sami urip diuripno teng gene kuburan sehingga wonten hadis nak zaman rumiyin niku nak malam Jumat mesti wong-wong do wedi zaman alitan kula mesti maca selawat Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammad ngoten awit maghrib tekan isya wedi soalé dikandhani mbah-mbahmu papamu iku do muleh tilik nang omah jajal do lapo do maca selawat apa ora niku zaman biyen nggih lho niku nalika mati diuripno pramila monggo kados Habib Alwi Mbah Yai teng mriku urip nalika urip lah niki nyawang kali kita sedaya lah kita nak selosopon derekno perjuanganipun pramila menawi kita derekno perjuanganipun derek-derek nggih sak batinipun aja dohire tok sebab napa teng donya kita saged ngaku-ngaku teng kuburan kita saged ngaku-ngaku teng dina kiamat mangke saged ngaku-ngaku benderane Mbah Kafiluddin Mbah Yai tapi nak pun tutup dina kiamat teng ora-ora masyar Allah Subhanahu wa taala dawuh wamtazul yauma ayyuhal mujrimun Bu nak Yasin rak maos niku to Bu nggih wamtazul yauma ayyuhal mujrimun niku maknane ngeten wamtazu he lan nyingkreo sapa sira kabeh ayo do nyingkreh al yauma idzam kidino ayyuhal mujrimuna he pira-pira wong sing maksiat he pira-pira wong sing khianat he pira-pira wong sing ngaku-ngaku perjuangane Kanjeng Nabi tapi malah orang nglakoni perjuangane Kanjeng Nabi lho niku ting mriku disingkrehno nak ahli ngrasani ora golong aku nyingkreh sing dawuh Allah Subhanahu wa taala ah pramila niki sebagian ulama niku maknane intabahu niku urip lah mulane wong sing urip ngeten niki kita nyembung nggih sak batinipun ampun dohire tok sak batine fa insyaallah binjang kita badhe dikempalakan kali salafus sholihin amin Allahumma amin para bapak para ibu ingkang kawula hormati nak wis mati sing digawa mau ngamalit tok lah kita teng donya niki dipun tuntuni kali Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nak masalah donya iku ndelok karo wong sak ngisore nak masalah agama niku ningali dateng wong sak dhuure Bu urusan donya niku kudu ndelok wong sak ngi Alhamdulillah aku sehat wal afiyah ya iso mangan tanggaku dulurku nang kono isih ana wong nang isor jembatan ora iso mangan sehingga saged syukur wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala nak jenengan ningali donya kok ndelok wong sak dhuure Bu ndelok sinten Bu sak ndu mongko wajib nawaitu kudu diniati Bu nawaitu ngajar awak lillahi taala nak jenengan masalah donya kok ndelok karo wong sak dhuure
niati kudu diniati ngajar awak mesti bakal awake kaajar rekoso mboten badhe saged syukur wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Dalam masalah agama kita ndelok sak dhuure sehingga kita rumangsa kurang sehingga sregep ngaji, sregep dugeni lapanan pon ngeten niki ingkang akhiripun benjang dados bekal kita sangu kita wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Niki supados kita saged syukur wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Nggih, monggo kalih sareng-sareng donga Bu nggih kalih tombo ngantuk nggih. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadhana. Allahumma barik lana wa Sya'ban mugi-mugi kita sedaya dipun golongaken dening Allah Subhanahu wa taala termasuk ahlul ilmi lan ahli kesainan. Amin Allahumma. Para bapak, para ibu ingkang kula hormati, mugi-mugi kita sedaya boten termasuk tiyang sing dibendoni dening Allah Subhanahu wa taala. Kita termasuk wong sing dikasihani dening Allah. Wonten hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dawuh, salasatun la yang durullahu ilaihim yaumal kiamah, ana wong telu benjing teng dinten kiamat boten bakal ditingali asih dening Allah Subhanahu wa taala. Cara sakniki nggih ora bakal diwawuh karo Gusti Allah. Dijotak karo Gusti Masya Allah, gak dijotak, dijotak gak diwawah tanggane mawon masalah, koncone ya masalah, dijotak anake masalah, dijotak mara tuwa ya masalah, napa malih dijotak kali Gusti sinten nomor setunggal rajulun fadlu ma'in famana'ahu min ibnis sabil. Ana wong medhit, ana wong duwe banyu dijaluki tulung dienggo ngombe niku boten diparingno, artosipun tiyang ingkang medhit. Wong sing medhit util metitil benjang boten bakal diwawuh dening Allah Subhanahu wa taala. Jaluk ngombe tok gak diweki. Apa menan jaluk banyu kanggo nyuci mobil nggih nggo ngombe tok niku mboten angsal. Niku wong sing medhit bakhil benjing mboten bakal diwawuh dening Allah Subhanahu wa taala. Berarti tiyang niku kudu loman, kudu gelem sedekah. Sedekah niku saged nyelametaken dhateng tiang. As-shadaqatu tadfa'ul bala. Sedekah niku nulak bala. Bu, jenengan gadah ayam, Bu. Ayam niku sing selamat, ayam sing sedekah. Menawi ayam gak sedekah, gak selamat. Ayam kok gak gelem ngendhog. Nggih, Bu. Dinapa Bu? Beleh. Nggih napa mboten? Niku nak loman mesti selamat. Ayam kok loman ngendokan, oh selamat. Nggih napa mboten? Wit-witan niku nak tese wonten manfaate isih nguwehi woh. Nggih selamat. Nggih, isih metu wohe niku mesti selamat gak bakal ditegor. Mulane senajan wong niku senajan loman diketok-ketokno, umpamane loman diketok-ketokno, sedekah diketok-ketokno,
senajan diketok-ketokno niku ge tetep isih selamat wong. Sedekah niku iso nyelametno. Dalile napa? Wit pelem. Pelem niku selagine isih woh ketok wae. Ngene mboten, Bu? Wit pelem woe tergrandul ketok wong-wong. Lho, aku woh sapa sing jikuk sing duwe mesne nggih ta? Niku gambarane wong loman, wit ngetokno, wis senajan diketok-ketokno wong, selamat aman. Mboten ditegor. Ngene mboten? Ana pelem kok jajak gak wae ditegur mboten Bu. Wong sugih nggih, bakhil gak selamat. Dalile wit pohong, ngertos pohong Bu. Sapah cara mriki nggih. Senajan gede gedhe disinggahne ten mriku gak selamat dijabrol mesti. Ngene mboten? Niku wong senajan sugih kaya napa gak gelem sedekah ora aman, ora selamat. Mulane sedekah niku iso ngundak-ngundakno bondone. Nggih, iso nyelametno awake. Oh niku sedekah, masyaallah. Nek isih kurang ngandelih niku ngeten lho gambaran wong sedekah niku. Sedekah niku gambarane kaya wong lanang sing sunat. Bu. Wong lanang sunat iku lho manuke diketok ta nggih? Mana yang diketahui rumahsane kurang, oh, mau reza malah tambah gede. Lo ni gue beri mau sedekah, ni gue masya Allah. Wong sedekah mesti muda-muda bondone. Wong sedekah ni gue mesti dadi no selamat mulane. Tiang sedekah ni gue belajar mati. Menungso ni gue senang donya. Sing paling gede donya ni gue menikah nyawa. Gino tu. Lah nek biji diparani malaikat aja-aja tojotan nggih jenengan moh malaikate tetep jabut lho niki nek wong ahli sedekah pun gadah sangu wonten ngarsani Allah Subhanahu wa taala mikirno perjuangan ape dijabut malaikat nggih monggo soale ahli sedekah lha nek ahli sedekah duwe kalong wae moh sing penting sampai digambarno teng kene wong Jawa lho wong Jawa niku masyaallah luman ku wong Jawa niku wong Jawa awas ora wong Jawa iku Cina iku lho niku sebab wong Jawa luman ngene mboten aja gegem wong iku gegem gegem niku berarti mboten luman lho mboten purun sedekah lho niki masyaallah nalika kita niki mikirno perjuangan selasa pon nggih kados jenengan dipraktekaken bayai yasin-yasin ana donatur ana urunan lho niku sedaya bondo jenengan ingkang benjing dados kanca dadal ngamal saleh ingkang nyarengi kita sedaya alhamdulillah wong sugih niku masyaallah awit jaman biyen critane Fir'aun niku sugih 400 tahun Fir'aun ora tau lara keranten boten nate lara Fir'aun niku ngaku dadi pangeran. Oh niku. Terus sinten malih pun teng Quran jenengan tingali wong-wong sugih-sugih niku nggih mati. Nggih napa mboten? Critane nggih ngoten niku. Fir'aun apik iman krana Fir'aun niku kafir sugih ya ora gelem sedekah ora napa lha ape mati ape iman lebekno karo malaikat. Jenengan maca surat Kahfi, ting surat Kahfi niku wonten tiyang kalih sing oleh warisan. Sing siji warisane dibagi wong loro. Terus sing siji ahli sedekah disedekahno bantu kalih wong-wong biasane nak panenan niku didum-dumno sampe entek bareng entek piyambake kondo kalih sedulure setunggal dhuwitku entek aku utang karo awakmu. Lah ndi dhuwitmu? Tak bantokno tak sedekahno. Lho, awakmu salah dhewe mbok sedekahno. Ana aksaru minkama law walada. Dhuwitmu pira? Sing di dhuwit aku. Kowe gak duwe dhuwit apa-apa. Lho niki wong sugih tapi sombong. Lho niki. Wong sugih sombong, krana piye sombong? Akhiripun apa? Ting surat Kahfi wonten nalika bar mungel ngoten dadak dalu-dalu ana angin ana udan wabeh tandurane. Ha niku wau kena udan anjang-anjangane ambruk entek blas entek lidis kaya-kaya ora tau nandur sebab kebanggaane niku wau sing setunggale disodakono sing setunggal niku entek blas wis kena udan kena angin
entek niku akhire ya bener awakmu, senajan aku sugih pirang-pirang iki mau, anggurku pirang-pirang, sadono nilaine pirang-pirang, tapi ora ana apa-apane. Lho niki mulane wong niku mboten oleh sombong, wong oleh niku wong tiyang niku mboten kenek ngandalno bondone. Sebab napa? Sebab menai sombong mesti bakal dijabut dening Allah Subhanahu wa taala. Nomor kalih wong sing gak diwawuh karo Gusti Allah. Gimnika rajulun halafa ala silati wa wa kadibun. Ana wong penggaweane sumpah goroh pisan. Berarti wonge goroh, tukang goroh niku benjing mboten bakal diwawuh kalih Gusti. Wong pinter goroh ilang pintere. Wong ngalim goroh ilang ngalime. Wong mulya goroh ilang kemuliaane. Ikang dawuh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pramila monggo nggih ampun goroh. Nek kita goroh binjing mboten diwawuh. Ora ditingali asih kali Allah Subhanahu wa taala lan bakal dibendu dening Allah Subhanahu wa taala. Ora iso dipercaya. Niku nggih bahaya nek mati binjing. Nomor 3. Nomor 3 niki ketoke niku nggih. Niki pas hadis zaman akhir. Ngeten. Rajulun bayaa imaman la yubayyihu ila lidunyan. Kita kaya member-member suasana zaman akhir niki. Ana wong beat karo imam, janji karo imam, gak gelem beat. Kejaba nek ana duwite. Nek ana duwite gelem bantu. Nek ana duwite gelem bantu, nek gak ana duwite ora gelem bantu. Lho niki nggih bahaya, besok gak diwawuh kalih Gusti. Sehingga selawat nariyah pirang-pirang wulan niku lho kalah kalau selawat rupiah. Nggih. Dijak ziarah, alah bar subuh lho diparani dikai selawat ru ilang. Dungane kiai pirang-pirang lho karo selawat rupiah nggih kalah. Lho niki Masya Allah gak diwawah. Kenging napa kok mboten diwawah kali Gusti Allah. Wong niku nak mboten ahli fantadiri sa'ah. Ana dokter ora ahli. Sebab napa? Sabenere piyambake niku ya ora dadi dokter krana luweki duwe bayar lulus dadi dok. Akhire ngoperasi wong. Bareng ngoperasi, lho wong operasi bahayane kados ngoten lho. Gunting lho iso keri nang gone weteng. Nate miring napa mboten? Nate miring napa mboten? Sebab dokternya ora ahli, bayaran niku mau asale niku piyambake. Lah niku nak apa-apa niku saka asale duit, nggih. Ora ahli tenan bahaya niku nembe dokter. Wonten yang salah obat. Niku Masya Allah ana lara biasa salah obat. Niku malah tambah penyakitnya pira-pira sampai entek atusan juta. Lho Masya Allah gara-gara ora ahli. Duit niku napa? Oh niku sadurung gak pantas jadi dokter ora pantas. Tapi krana duit ya ngoten terus jadi hakim ora ahli. Krana duit jadi hakim nggih bahaya. Bahaya napa mboten? Polisi ora ahli. Krana duit jadi polisi. Bahaya napa mboten? Bahaya. Wong gak duwe ilmu krana wah fasilitas saya sing proposekno niku pirang-pirang. Wah akhire kepaksa nggih dadi tukang dakwah ora ahli. Nggih bahaya. Muni kodok kodar niku kleru. Katok kolor. Kodok kodar. Lho, nang ting TV kodok kodar. Lah kok iso terus lho sing promosi lho krana duit, duit mana niku nggih bahaya ingkang dipun dawuhaken Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dzallu wa adzallu kesasar nggih nyasarno wong akeh niki Masya Allah mulane nggih niki ngaos lho nggih ngaos niki ngaji pancen leres diwingi niku pestane rakyat. Lho rakyat pesta, nek rakyat pesta berarti itu duit pirang-pirang lagi napa mboten. Tim sukses yo time kudu sukses dhewe sik, ngoten. Dene engko lagi wong liya.
krono pesta rakyat kabeh wong ngedemi duit gini mboten teng mriko-mriko lho nggih teng mriki nggih saya ngomong Indonesia kok nggih rahasia umum niki rahasia tapi umum kira-kira lho duit ngoten niku haram napa halal sing muni haram buanter iku mesti gak oleh duit mesti jelas nak muni haram mesti wong gak oleh duit lah nak sing oleh duit meneng wae berarti mamang mamang halal apa haram yo halal apa haram mamang meneng wae soalnya oleh duit kok ngene mboten lah niku pripun nggih nak dingilmoni nak pancen piyambake niki pesta rakyat diweki nggih mboten napa-napa nak pancen kudu nyoblos iki nak sampean gak nyoblos yo tak jaluk duwe nggih nak jenengan napa kudu dicoblos mulane ana wong mboten nggih ana wong kuwi ya iso bener ya iso salah contone ditampa kabeh dadak dicoblos kabeh ngono lha napa kok dicoblos kabeh lha aku entuk duwe kabeh kok ngono bener tapi salah soalnya ora sah mboten nggih husnudzon mawon sing maring ini ku pancen pesta rakyat mboten mawon ngoten lha ana korene aku agar gak jadi tak jaluk duweku karpet sing nang masjid tak jaluk karpete ha niku nggih kudu dibalekno ngoten kejaba sing buanter muni haram mesti wong gak oleh iku nggih husnudzon mawon ngoten wong ngalim mangan haram saged wong pinter mangan haram saged wong soleh ini kok sinten mawon mangan haram saged tapi tiang niku nak mangan barang haram dadi wong soleh niku boten saged lho bedane teng mriku nggih niki bedane teng mriku mulane wonten dawuh man akalal haram aso jawarihuhu sapa wonge sing mangan haram gautane niku maksiat sehingga bokong digo ngaji ngoten niku nggih gringgingen abut ngoten mawon nggih tapi nek digodang dutan abak sikile niku asam urat ngoten nggih digodang dutan lho jare asam urat kok enak pas cocok iki ya enak iki digo ngaji wis diteka teko niki mulane di jaman akhir niku masyaallah nggih tambah mundur tambah elek niki di jaman akhir pramila monggo kados dalu ngeten niki ngaji penting ngilmu niku penting sebab ngilmu saged kita beto kangge suwan wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala jaman biyen kali jaman sakniki niku beda jaman biyen niku ana wong niku aman sebab tiyang jaman biyen niku amanah Bu anak jenengan rumiyin Bu duwe sepeda untel dadak didokok nang prapatan jenengan takoki lho le sepedane ndi kula didokok nang prapatan nih mak mesti ning ngono jawab nggih ta aja le engko nak ilang sepedamu mak gak apa-apa nang kono ana wong kok ana wong nang kono aku mau gak nak ilang wong ana wong niku jaman biyen ngene mboten jaman sakniki dile sepedamu tak cukup perapatan lho kok cukup perapatan piye ana wong senajan jawabe ana wong niku lah iya ana wong iku aja cukup perapatan malah dijiko ngene mboten lho jaman biyen kali jaman sakniki ku masyaallah beda jaman sakniku niku tambah akeh tambah makmur apa-apa niku cukup jaman sakniki pengajian akeh masjid pirang-pirang langgar pirang-pirang nggih lapangan ngeten iki wah obyokan TV ora kok saben kampung TV saben omah wong siji TV-ne siji montor pirang-pirang anggere wong duwe montor jaman biyen siji tok liwat ngeten iku ana keluke ngeten ta nggih niki diambungi kok nggih siji tok jaman biyen sampean sakniki iki masyaallah apa-apa niku wakeh tapi ana sing sithik Bu wonten sing sithik napa golek rezeki halal
ana sing sithik neh nang zaman akhir. Nomor kalih golek kanca sing amanat. Niku nggih angel sing dawuh Rasulullah sallallahu alaihi sakniki niku masyaallah wong mangan gak kaya biyen. Sakniki mangan terjamin. Zaman biyen muni mangan iwak ayam ngoten niku wis masyaallah nggih. Wis paling mayor zaman sakniki alah turah-turah. Tapi niki Bu, sakniki nggih akeh wong gering kakean mangan. Zaman biyen akeh wong gering ora ma. Sakniki akeh wong gering sebab napa? Mangan. Sebab napa? Mangan iki gak oleh, mangan iki gak oleh, taji penyakit malah tambah gering. Mulane wa mal hayatud dunya illa mataul hurur. Donya niku bondo sing bujuk. Sehingga tiang niku kadang-kadang Bu, aku mau mangan enak, aku mau sedekah, aku mau tak celengane, besok aku nak wis mapan, wayahe aku butuh duitku tak gunakno. Ora tak long-long senajan soda. Akhiripun pripun? Buar dikelompokno tenan, durung nganti ngrasakno enak, mati. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Gak ngrasakno blas. Wonten napa mboten, Bu? Wonten napa mboten? Utawa dikelompokno tenan, dadak-dadak pas wayahe niku, wayahe duwe pirang-pirang, wong wis tambah tuwa, donyane dikelompokno, delalah diparingi penyakit kali Allah Subhanahu wa taala. Ditawani mangan ngoten niku takok sik, iwak sapi apa iwak wedhus? Lha apa? Nek iwak wedhus darahku tinggi. Padahal cita-citane kepengin mangan enak. Gino mboten? Dikai ayam ngoten niku nggih takok. Ayam potong apa ayam kampung? Lha apa? Nek ayam potong ku asma uratku. Asma urat nggih. Asam urat. Wong bodho kan asma khamsah lho nggih. Asma uratku kambuh. Lho ora wani mangan. Masyaallah nggih dikeki napa mawon sehingga gak iso nikmati. Niku gak iso nikmati blas. Masyaallah buka kulkas niku nggih didelok disawang ya Allah ana panganan sembarang-sembarang tapi larangan kabeh. Niku mboten saged nikmati. Bu, gak iso nikmati. Mulane ora sangkungku saiki mawon. Monggo sedekah niku dadi ngamale mangan ya saiki ora sangkungku nangkungku malah disiksa kalau Gusti Allah ora iso mangan blas. Wonten napa mboten, Bu? Wonten napa mboten? Dadi uripe kangelan tok nglumpukno dhuwit. Gak nikmati blas. Wonten masyaallah tiyang niku nggih uripe nyambut gawe. Sampai miliar-miliaran, Bu. Durung nganti bar wong mati sik gak nikmati. Niku wau kula critakno. Tuku mori wae ora disikono duwite tapi ngenteni morine R. Wonten napa mboten? Sampai geger. Iku mayit sugih kaya ngono. Lah tapi kan ana jatahe RT. Lho ngoten. Padahal masyaallah bondo-bondone dhewe. Duwe-duwee dhewe dikumpulno rekosane kaya ngono kanggo sanguna kuburan wae isih di ora olehi soalé nunggu morine RT kathah wonten ngoten niku masyaallah. Lah pramila kematian ngeten niku gugah dhateng kita sedaya monggo nggih di samping kita urip ing donya niki monggo kita badhe urip ingkang abadi iki menika suwan wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Nomor loro golek kanca sing amanah niku angel zaman sakniki masyaallah nggih. Wong tuwa ora percaya anak, anak gak percaya wong tuwa. Bojo gak percaya bojone, sing wedok ya ora percaya bojone, guru ora percaya murid, murid ora percaya guru. Lah nek sampun ngeten iki wis ora dipercaya karo ulama ya ora percaya. Sapa wae ora percaya, akhire alon-alon-alon malah ora percaya kali Kanjeng Nabi. Sebab napa? Duit. Nek ana duwite ya aku sregep jamaah. Nek gak ana duwite aku ya emoh.
nak ana duwite aku ya gelem nyoblos, nak ora ana duwite lho wakadhalika sak teruse. Mboten sae niki Bu. Wong tuwa-tuwa niku mboten sae. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam maringi pengajaran anakmu umur 7 tahun perintah salat. Engko nak umur 10 tahun ora gelem salat, ajaren. Mboten kok kek ana dhuwit, ngene mboten. Dadi kleru niki wong tuwa-tuwa niki. Sekolah cung nek sekolah tak kei dhuwit. Kowe wiridan cung nak gelem tak kei dhuwit. Akhire pikirane dhuwit, nggih kula gelem jamaah nak pancen ana dhuwite. Nak gak ana dhuwite ya ora gelem. Kula purun khotbah. Nak ana dhuwite, kira-kira ana sarunge apa ora? Kadose nggih takmir masjid nggih kempalan, tapi dhuwite telas ya mbuh. Alah, moh aku. Lho niku sangka niku bahaya pramila. Lah niki pramila Kanjeng Nabi niku kon ngajar supaya apa? Lah supaya mengke saged mulinakaken ngoten. Pramila teng mriki pendidikan niki penting. Nak tiyang pun mlayu kali ulama, mboten percaya kali ulama, mboten peduli dateng ilmu, akhirnya kena musibah. Gak peduli agama, nabine ilang, iso-iso Gusti Allah GI ge ilang. Gusti Allah ilang, lah kowe gak nganu apa? Salah sapa ni ora ana duwike kok. Sing wae sapa kan tentang nggih. Oleh ganjaran duit tapi rupa gan niki musibah ingkang paling ageng bahaya nggih. Pramila ampun lajeng saking agami lan ugi ilmu mugi-mugi tinggalipun bayai selosopon punika nggih saged maringi barokah manfaat nyelametaken kita sedaya, nyelametaken akidah kita sedaya, nyelametaken ilmu kita sedaya. Kenging napa ternyata nggih kula ternyata niki nuwun sewu nggih kita maksud ing ilmu mawon. Ternyata niku teng zaman akhir punika idealisme niku ical. Niki pendidikan penting soalnya napa idealisme niku pun ilang. Anak percaya wong tua ya wis ora ana. Nggih, wong tua percaya anak ya ora ana, murid percaya guru ya wis ora ana, wis dianggepe padha-padha, sing penting nguntungaken. Lho zaman niki. Biyen niku, Bu, ana anake gak poso, anake iku ora ngibadah, awas lho, tak kandakno wong tuamu, awas lho tak kandakno karo Pak Guru. Luwayu kok. Ngene mboten, Bu. Sakniki awas lho, tak gandakno karo pakmu. Ge kandakno wi pak aku. Oh. Tak gandakno karo Pak Guru. Ge kandakno Pak Guru. Jamaah cung, jamaah kono luwayu. Lho, niku kidul jamaah zaman biyen. Jumatan niku lare-ale dijak ayo jamaah sing apik, dituntuni kali wong tua zaman bi. Lah sakniki lha mboten. Ayo cung maghrib jamaah bapak sing ngetingkrang nggone TV nyetel TV ngoten. Lha niku jaman sakniki ngene mboten. Ngene mboten. Gak ana sing nuntuni. Lah mulane monggo ki anak-anake wong tuane nggih, monggo wong tuane nglampahi keapian anake mengke nderekno. Amar ma'ruf nahi mungkar nggih, dawuhe Kanjeng Nabi nak wong iku mung mungkar nang ngene atine fahadza adzaful iman. Wong sing ingkar teng ati tok niku nggih. Wis gak kuat ingkar nang atine tok niku wong sing apes i. Teng zaman saniki masyaallah. Apa meneh kok ingkar teng atine tapi awake mboten ingkar contone. Contone niki bapak-bapak utawa anak-anak delok TV dadak film India sing telanjang-telanjang seneng ngoten niku. Ingkar apa mboten? Atine ingkar, wah iki tak pateni adzaful iman, tapi nek gak tak pateni iki apik. Nesune nggih malah tambah didelok. Napa tambah didelok napa dipateni, Bu? Nek dipateni adzaful iman, lah nek ora dipateni berarti napa lho masyaallah lho imane wong zaman akhir niki. Mbah niki masyaallah mulane gedhe-gedhe gondelan. Gondelan napa nggih hubus sholihin.
gadah majlisul ilmi, gadah pengajian-pengajian ngeten iki rutinan, fa insyaallah dawuhipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menawi kita gadah lengganan ngeten iki kok sampai badhe pecah, sampai pecah, mongko wong iku diitung wong mati syahid. Nak mati syahid mongko wong iku termasuk husnul khotimah. Pramila Allah Subhanahu wa taala niku perintahaken kulu min thayyibati ma razaqnakum wa'malu sholihah. Monggo kita mangan sing apik, ngamal sing apik, nggih, ngamal sing apik, fa insyaallah penggaweane dados apik, iman islame dipun tetepaken dening Allah Subhanahu wa taala. Mugi-mugi kita sedaya angsal barokah lan manfaat pun selosopon punika, lan kita dipun dadosaken tiyang ingkang ahli ilmu, ahli kesaenan, ahli ngaji, dherekaken kiai boten ngrasani, boten adu-adu, kita gadahi mahabbah dhateng salafus salihin, wong-wong sing saleh-saleh, para alim ulama, sehingga dipun tampi ibadah kita. Kita ngatah-ngatahkan sangunipun pati ampun ngantos dados tiang ingkang dipun bendoni dening Allah Subhanahu wa taala. Para bapak, para ibu ingkang kawulati, mugi-mugi kanthi sedyanipun Habib Alwi saged ngelingaken dhateng kita. Kita siap-siap sangunipun pati, lan kita sedaya angsal barokah, angsal manfaat dipun kempalaken kalian salafus sholihin, para habaib, khususipun Habib Alwi Al-Mahfur lahu. Amin Allahumma amin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma ighfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu. Allahumma inna nas'aluka fi haqqi sayyidina Muhammadin wa ali sayyidina Muhammad la tu'adzib fi qabrihi, la tu'adzib fi qabrih, la tu'adzib fi qabrih. Allahumma ighfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu wa'afihi wa'fu anhu wa'akrim nuzulahu wasi' madkhalahu wasilhu bil ma'i wassalji wal baradi wa naqihi minal khataya kama yunaqqas saubul abyadu minad danasi wa abdilhu daran min darih wa ahlan min ahlih wa zawjan khairan min zawjatih wa adkhilhu jannata wa aidhu min adabil qabri wa fitnatih wa min adabil qabri. Allahumma ighfir li hayyina wa mayyitina wa shahidina wa ghaibina wa sahirina wa kabirina wa dakarina wa unsana. Allahumma man ahyaitahu minna fa ahyi ala al-islam wa man tawfaitahu minna fa tawafahu ala al-iman. Allahumma la tahrimna ajrahu wa la tadullana ba'dahu aw majal qabrahu radatan min riyadil jannah wa la tajal qabrahu khufratan min khufarin nar. Allahumma anjilir rahmata wal mahfirata alaina wa ala ahli al-kubur minal muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minin wa tabibina wa binu khairat rabbi furahamata khurrahimin. Ya ayyatan nafsul mutmainnah irji ila rabbika radiyatan mardiyah fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Allahumma arham ummata sayyidina Muhammad, Allahumma asli ummata sayyidina Muhammad, Allahumma farij an ummati sayyidina Muhammad. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Wa sallallahu ala khairi Muhammadin nabil ummi wa ala alhamdulillahi rabbil alamin. Para bapak, para ibu ingkang kawula hormati, mekaten ingkang saged kawula aturaken, fa insyaallah binjang selosopon ngajeng tanggal gangsal Saban, khatamanipun selosopon kalih fa insyaallah niki nggih, niki wonten dagangan akhirat, Bu. Wonten dagangan akhirat. Insyaallah niku bunyai niku badhe ngrenovasi Pondok Putri. Pondok Putri sing wingking niku rumiyin, ingkang zaman rumiyin niku kula dandosi, niku pun kula teng langitan niku pun 20 taun. Niku berarti wis ana 22 napa selangkung taun. Lah bayi biyen niku nak bangun nggih sak pas-pase nganggo pring. Lah nek selawi taun pring niku wis poklek. Lah niki nak udan mboten niku udan bocor kabeh.
ngoten. Lah niku insyaallah niki sing digone santri sementara nggih ngoten lah Beijing preyan sok saben niku insyaallah badhe kula bongkar. Bu, dagangan akhirat nggih sangu nggih. Mungkin nek wonten napa-napa, nah niki monggo kita sedekah, mugi-mugi dapul balak saged nyelametaken kita kirim dhateng tiyang ingkang sampun ngrumiyini kita. Ngoten nggih Bu nggih. Insyaallah Beijing kraton niki sewono santri nggih. Udan nggih karepe jeteleslah besok aprayan dibongkar, insyaallah kula bongkar diganti ditata kenthenge niku wis ana selawe taun lan niku banjir lan niki kula ulem-ulem kali jenengan niki dagangan akhirat nggih mugi-mugi sedaya mangke dados maslahalan barokah amin Allahumma amin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.